Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Infitor ayat setunggal ngantos ayat 19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Idzas samaa'un fatarat, menawa langit wis sigar. Wa idzal kawakibun tasarat, lan menawa lintang-lintang wis tiba pating klarah. Wa idzal biharu fujirat, lan menawa segara wis dadi luber. Wa idzal quburu bu'tsirat, lan menawa kuburan-kuburan wis dibongkar. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, mongko saben jiwa bakal mangerti apa kang wis ditindakake lan apa kang dilalekake. Ya ayyuhal insanu, he manungsa, ma gharraka bi rabbikal karim, apa kang wis nggodha ing sira tumindak duraka marang pangeranira kang Maha Asih. Alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, kang wis nyipta ing sira banjur nyempurnakake kedadianira lan ndadekake susunan awakira dadi seimbang. Fi ayyi suratim ma syaa rakkabak, ing dalem wujud apa wae kang dikersakake panjenengane nata awakira. Kalla bal tukadzibuna biddin, sepisan maneh aja kaya mangkono, malahan sira maido dina piwales. Wa inna alaikum lakhafidhin, lan saktemene tumrap sira ana malaikat-malaikat kang ngawasi penggaweanira. Kiraman katibin, kang mulya ing ngarsane Allah lan kang nyateti penggaweanira. Ya'lamuna ma taf'alun, dheweke mangerti apa kang sira tindakake. Innal abrara lafi na'im, saktemene wong-wong kang gawe becik bener-bener ana ing dalan suwarga. Saktemene wong-wong kang gawe becik bener-bener ana ing dalem suwarga kang kebak kenikmatan. Wa innal fujjara lafi jahim, lan saktemene wong-wong kang duraka bener-bener ana ing jero neraka. Yaslaunaha yaumaddin, dheweke mlebu ing jerone ana ing dina piwales. Wa ma hum anha bihaibin, lan dheweke ora mungkin metu saka neraka iku. Wa ma adraka ma yaumuddin,
an apa to sira mangerti apa to dina piwales iku thumma ma adraka ma yaumuddin sepisan maneh apa to sira mangerti apa to dina piwales iku yauma la tamliku nafsul lin nafsin syai'a yaiku ana ing dina nalika sawijining wong babar pisan ora duwe kekuatan kanggo nulungi wong liyane wal amru yauma idzil lillah lan kabeh urusan ana ing dina iku ing dalem panguwasane Allah. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.